Duitnya mbah nih kono. Iya. Duitnya. Kono aku nora kelembar. Iya. Oke, hege bege. Tiba. Tak. Duitnya di duit. Prima, mau pesan lagi yo. Apa? Tapi kesannya kayak nu. Ya. Kau mas. Orang kote kan kan gelem ke Bali. Yes. Yang di duitnya ya. Aku sih ngomong. Orang-orang kilo. Cari guys. Mau jalan ke mana orang atas? Iya, nanya satu sekat. Nanya satu sekat nih kamu. Kit, aku sebetulnya maaf banget ibu ya. Bukannya maksud aku untuk pi ya mbah ya. Iya. Iya nanti maksud lah teman-teman masih maksud ya. Ki, ono satu sekat. Ya, duitnya. Ki mau kan jalan orang atas? Iya. Ki, ono satu sekat. Lah kurang sekat yang nyomong. Iya, segini mbah. Ini orang ki kanggo DP. Mengko nek wis nang kono engko tak tambahi. Ya. Berarti tambahi nang ana. Iya. Tapi wong siji. Tapi Bali ya, tapi gelem. Hah? Tapi 200 wong siji. Iya wong siji. Iya wong siji masa wong loro. Kuwi karo kowe Mas Wajing kok. Paling kok kurang 50 ke. Yo kowe nagih Mas Wajing. Kok anggar wis kuwi engko tembe. Tembe tak tambahi 50 te. Oh, ki berarti DP-ne ya. Iya DP-ne. Wong siji tapi ya. Iya. Utange loro-loro gedin teman kurang leng kok. Oh, orang tak tambahin kok. Iya, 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 nggak tak tambahin ki. Temenan. Bali. Lah kan. Nggak sih, dia kita temenan bok deal, bok. Iya, mengko kurangan ini. Alhamdulillah, jadi. Wah, kok. Ya, tapi alik ya. Kesun banget lah. Ongko intinya anggar ini syarat apa baik. Bakal tak lakukan. Iya, stres. Berarti om anak kebenar walaupun kok. Bakal orang pas kerja dulu kan. Ih, oleh temenan ya, eh. Woo, tambahi lah. Ya mengko kan abis nengkono, mengko temen tak tambahi saya ketemu mosok jerene dikit ya. Kalau orang atas tangan tebal nih kita. Ya kayak gitu, ya, is ke. Mau mikir wis deal. Ya orang baik kurang sakit lah. Gak mau mikir wis deal. Satu seket DP, kurangannya seket mengko ning omah. Kurang seket. Lah ya mengko ge, nyung ditentong. Ge, ditentong, receh. Receh tentone receh piro? Ge, receh. Receh kor piro? 40.000. 40.000. Lah ya kurang 8.000. Ya mengko nang kanan, kok tambah tak tambah kan ki DP-ne. Ya. Kurang 40.000 kurang. 6.000 yo. Apa dadi 8.000? Ki DP, jenenge DP berarti kan uang muka. Mengko pelunasannya mengko dilunasin yang masih wajib. Mengko wis bayar lunas. Ngene nembet bayar. Mengko wis oleh duit. Tapi wong siji. Iya wong siji nyong opo meli ora. Mbah wong sowo wae opo aku. Ya, ayo. Ya mongko. Ora engko mbah wong sowo tok aku ora sing ki mbah wong sowo aku ora. Ya mbah ya. Iya, wis. Mbah wong sowo sing Aku ora. Tapi kurang sakit ke? Iya, iya. Bali. Mau Bali ngapa sih? Lah ki arep kengen nang endi? Iya, Mas ning kene. Ki arep ngerti kene ora bisa lunasi. Ya ora bae. Kurang sih. Kudu tambahi. Iya ora bisa lah wong mau perjanjiane be. Wis ra wong ora bener. 200 tambahi 50. Omongnya ya dasar. Wis ra nyambung. Iya kan? Ngono. Wis ra nyambung. Ya, priwe? Mesra ayo, se mangkat disit bae Bali. Mau tak tambahin ini mah. Duh, ya kurang. Ya emang kekurangannya kana. Lah, Lila, ya udah jadi lah. Jadi. Ya kurang lah kita. Eh, ini bener ki duit. Jadi mau ngulah duit. Ya kurang saya ketemu. Ya kan mengko nek wis ki tembe dilunasi. Tembe ngene masa. Lah kita anu mbok licik mong loro sih. Yo, anggo dewekan karo nyong tok. Aku ora melu ki ora. Aku percaya, aku ora melu ngene, aku ora melu, aku njaba. Wong mbawa sing ngene engko tembe dibayar. Nah, malah iki ngene arep jebot ATM juga ning endi? Nek perlu ora usah kaya iki ora apa-apa. Sing mending kok melu Bali bisit. Engko dite ngoko. Badane sih Bali. Iya Bali, maksudnya ning kene sih arep maine. Maine ngomong nyong bae. Nang mari kae. Iya, dadi orang bayari. Hotel orang kok irit orang bayar kasur yang ini nih priwe uang ada banyak entah ya
Ayo baik, ayo. Ya omong lah, Jon. Kurang loh, Guys. Bagi satu saja. Kurang. Ya lu git wis lah git. Kowe iki aduh. Ki ora bener git. Ora bener kepipe. Ayo saiki bali kan kowe njaluk wis mau perjanjian. Ya wis iki bali. Iya ayo. Kok tak tambahi 100 wis, tak tambahi 100 dan 200 sekon. Ora usah iki ora apa-apa. Cuma penting kowe gelem bali. Ya ngedap. Wis dite sing tangan ngedap. Ndarep ngene ning ngendi? Yo. Kowe jajal. Kowe sing mbok dagangne apa? Coba dagang. Ya makane, kan aku wis tak wae JP 150. Cuma 50 nek wis ngene. Makane siki ayo bali. Ora usah ngene ora apa-apa, duite gawa kos yang penting kamu ikut aku pulang ayo. Lah yo pokoke pengin kurang 50 kok. Iya sumpah. Lah kuwi mbok kurang 50 ta gampang mengko ning wis bisa. Nyora butuh duit anggar 150 ta. Ki berarti mau lumayan iki kenapa tuku pembalut kowe. Ya kurang bae lah. Mbara ono nek sih Mbah. Aku kurang. Oke paling pira 40.000, 40.000 bae ya. Lah ya gedhe rugi kaya kota. Oke, anane kurang 40.000. Dadi pira? Oke. Endi iki malah? Malah endi? Oke, 40.000. Oke. 40.000 ki ki cekel maneh. 170. Iya, wes. Kurang 60.000. Iya, ngumah kok. Ya, sing ngumah ya. Lah ya kurang bae lah. Mengko nek arep nang ngumah ta tambah ora ora. Ya wes, tambah pira? 500 minimal nang ngumah. Ya wes. Tapi aja sejam. Ya ora dadi. Wong jam setengah, wong siji. Wong dobel. Lah wong loro pira? Ya 1 juta le. Tapi bareng maine. Lah ya jam. Mas Waji malah. Oh, anu gemblong, anu gemblong sisan wae, Mbah. Angnya sih tututna. Ya, 1 juta ya. Ya, oke. Ya wes, 1 juta. Tapi wong loro. Ayo bali. Ya. Bali sing penting. Bali. Ya. Berarti nang omah ya? Iya, nang omah. Nang omah. Temenan ki ya. Iya. Ta ya. 1 juta. Ya. Oh, tapi saiki gelem sing penting kita melu bali aku sih. Ya. Oh, nyong kan melu ika. Ya iya, nang omah tak kenal tekene sih. Tapi nek ora kowe HP-ne nggo nyong bae. Nggo kowe sih jaminan. Jaminan iki we. Iki ne be uruk ajak akeh banget. Sangat. Iku apa kowe? Rok. Oh, keput. Njaluk le. Iya, dici. Ora apa-apa, Mas. Njaluk le, aja pelit-pelit le. Masa pelit. Terakhir yo udut dene bocah iki, Jan. Ojo mei. Ngomong sapen lah. Mula udut. Ya, nggo anu apa yo? Jaminannya HP le kudune. Ya Allah, ngene be urung. Iya jaminan kakean. Lah ya iya lah. Sing murah anu akeh jane, cuma nyong pengen karo kok mending ayo melu Bali. Ya. Wong arep ning omah, pira-pira tak bayar. Kok njaluk pirang kok nges ning omah tak bayar. Kira-kira sapa tak bekal sisan. Ya, engko anggere wis kutul ngomah, kowe njaluk pirang kok tak bayar. Ya. Ye. Masa Jere mau njaluk 1 juta wong loro. Mau tayangan Lombok. Temenan. Temenan. Ya. Malah ngapa sih jagung dene? Malah ngapa jagung? Ayo kok malah. Keselasan sore udan ki engko. Ya udan ki. Wes dise tepikir mateng dis nyong. Ke masalahe mbok Lombok sih. Ilah tenan loh. Wes, duit wis ning tanganmu. Golek apa meneh sih, Git? Yang jaminan HP le. Jaminan sudah terampung. Ya wes, Ket. Jaminan tok mbok ora ngokora lho. Jaminan tok lho ya. Mbok kan ngurus kayak gitu tak bayar ki balekna. Ya iya le. Tapi nek ora bayar-bayar ki ngonyong ge HP-ne. Ya tapi yang ngurus kayak gitu urung urung gutul ngomah urung ingin bayar. Tak bayari ki tenang wae. Ayo siki. Ayo siki bali. Rambok. Iya. Rive. Oke. Oke, malah ngomong mana karo. Wis
oli HP duit kayak ngerti pada orang bayar lu ngasih ngenyong ya. Suun banget yakin. Suun aku. Aduh ilah. Ngapa kan tak turuti apa syaratnya nih kok. Tenang bay tenang. Hari aja wis terbukti waktu ini senang pacet. Wuuu. Oke ayo balik. Kesuun ya mbah. Ya wes. Wes ngomong karo mbak ya. Wes. Wes. Ayo malah jagong maning. Malah jagong maning apa? Neng kene kene ne. Bayi ana omah ya. Yeah. Mana bojone ora? Ora urung bojo. Ayo. Mbok aku urung nduwe bojo, ki urung nduwe bojo. Ya mbok ngono dikompro ngate apa ora iku sing penting duit. Nyong isih bujangan, Mbah Wongso juga isih bujangan. Oh, anu no, bujang KTP, Be. Wis ya, Mas, tak bali. Ini bali. Ini balik. Duit akeh tenang, mbak. Rasa khawatir. Nanti yang duit akeh ini di dalam rumah. Iya, anaknya kan ngurus ATM. Yes banget. Iya. Anaknya yang kena duit. Ya, jaminan baik ini. Ya, wis HP, wis larang kok. Nunggu mah anaknya. Jadi kayak duit. Duit, jadi sih narik-narik kayak duit. Ayo, si bayar kok. Ya, mbak. Cok, tarik ya. Kok wedi sih katanya wong e? Ah wedi ngapa ora bener menungso kok. Angernya Lombok, mending kok tek tangane kene yo ora bayar. Sih. Ya mulane ayo, ayo bali. Wis sih, anu kuwe. Wong kok